Iki lho, enek sinden sak kepel iki lho ditampilke sik sak Pak Lurah. Iki sinden lho, rumahmu daraki apa mau? Tak kira sing dolanan didol lho ngene. Udu. Sinden ta? Iya. Lah kok kon ngadeg. Ayo, ngatekan lho. Pak Mang Pak, monggo kanca, yuk. Gimora dari Kediri, yuk. Nyapa kae kok meneng ae nyawang. Nggih, napa kula ayu nggih? Lha ya. Nyawang kok menteleng mandeng moh kedhep takonono Mbah Gareng lho. Mbah Kung, Mbah Tatung. Mbah Kakung, Apa? Kok adu ajari mbak to, kok nuwek-nuweke wong. Pak Dalang, Dalem niki Pak Garenge umur pinten nggih? Suwida. Suwida itu tuwek ora? Suwida itu tuwek ora umure? Tuwek. Tuwek. Nggih. Mbah tuwek ngono jeneng. Mbah tuwek? Aku ki ora gur tuwek, suwek barang kok. Wah, kowe iki candi kowe yamene rung turu. Oh, aja guyu lho. Rumahmu aku guyonanmu piye? Lambene sampean lucu Bener, Dok. Lambene abang kaya bar mangan bayi. Lambene sampean lucu. Lagi aku lho. Lagi saiki lho aku ki bengi iki ana bocah cilik ngobok-obok cangkemku. Ora, kok sik lho, aku ki Dok, cah cilike jujur kok. Sing Ora. diruwe apa ya kuwi? Oh, kowe bocah ngendi? Kula bocah Kendiri no. Kediri. Oh, nyang awak. Saka nyang awak. Oh, ke iki nyang. Nyang diri ki awak. Oh, nyang awak. Nyang awak. Jenengmu sapa? Kimora. Walah, sok Jepang. Kok iso sok Jepang? Jenenge kimono. Kimora. Kimora. Oh, dudu kimono to? Dudu. Oh, kimora. Ora umurmu ki pira? Umurku 9 tahun. Pas ki ora entuk dinyang. Napa? 9 tahun ki pas. Nggih pas niku. Lho, lah kuwi iki kelas pira? Aja deket-deket aku itu Apa? Aku gak jijik tapi aku wedi Padake gendruwo. Oke nyanti. Wong cah cilik iki jujur apa enenge kok. Lah ya wong ora gelem cedhaki. Kowe kelas pira? Kelas 3 SD. Kono wis nandur apa? Maksudnya Pak Dalang? Nandur pari. Nandur pari. Wah, nggonku nandur mayit ka lho. Wong cedhaki wong tuwa kok wedi. Aku ki elek-elek iki menungso. Nggih. Ora ngono tenan lho. Iki aku wis krungu-krungu ning kepethuk lagi sepisan iki ya, Nduk. Nggih. Lah. Tak takoki sik. Oh iya. Niku gigine sampean kok kuning apa ora tau sikatan nggih? Iki nunggak semi karo gamelan. Yen gamelan kuwi sik wujude kaya ngono, untukku kudu kaya ngono. Wah, kowe rung tau dicokot setucul ke rebo ya. Wong kok senengane iki ya pancen kaya ngene ya, Nduk. Ning ngene aku tetep berbangga hati. Dari dulu aku wis menangi beberapa biduan utawa sinden cilik muncul dari Jawa Timur. Oh iya. Iya toh? Contohnya siapa? Almarhum Mega. Terus Niken. Heeh. Terus apa meneh sapa? Lintang. Ya termasuk iki. Iya. Dadi aku ngerti cilikane saiki jembakar-jembakar iki sok
iso ora ya ngerti ra ya awake dhewe iki jembagare sok ben iki ngerti apa ora? Ngerti. Ngerti piye? Ngerti awake dhewe awet dawa umure kok. Lah sampeyan arep dhisik ya ora apa-apa. Aku wis pesen jare wis entek mbogo. Monggo anu. Ki, mau undangnya apa? Undangnya apa? Undanganmu apa? Sebutanmu. Ki apa mo apa ora? Ki. Ki Anom Dwijo Kangko. Mo. Mur. Ning omah jenengmu. Nggih, kula lak dipanggil di rumah Kim. Kim. Oh, Kim Dosu. Kim Jong Un. Kim Jong Un. Kim. Nggih. Oh ya wis, sapa wae sebutane ana tembunge asma kinarya japa. Bapak Ibu le jenengke kowe iki mesti ana japa, ana maksud tujuan sing positif. Ya, Kim. Iki mumpung kowe lak sing nimbali kowe sapa? Bengi iki. Sing nimbali Pak Jumadi. Pak Jumadi. Nggih. Kowe arep ngaturi yen lagu-lagu apa, yen bawa-bawa apa, ora mung kagem Pak Jumadi, ning kagem sedaya ingkang mirsani. Niki kula pengen nyanyi kutone sampean. Kutone sampean. Kuthaku ngendi? Apa? Pangkur Semarangan. Wah. Pangkor Semarangan ki angel lho, Nduk. Kok sik omong lagu kok kaya ngejak gelut Pangkur Semarangan iki. Ajen maca preman kok. Angel lho, Pangkur Semarangan ki angel. Angel lho. Nggih, mboten apa-apa. Coba ya, Nduk. Kowe yen Pangkur Semaranganmu apik tenan, gamelan iki lho pen. Tak sapa gamelane ngawur. Iso pen. Mboten enten. Oh, Tuku dhewe iso ya, Nduk ya. Nggih. Iso ben. Aku lak sawi sampun terkenal bakal nanggap Pak Ki Anom Dwijo Kangko. Wah, arep nanggap Pak Kangko. Nggih. Kapan, Nduk? Lak wis terkenal ya. Oh, ini wis terkenal ya. Sip. Iki wis mulai terkenal kok. Ya, iki wis somben sampean ya nek sing njaluk meneh tanggal 5 Agustus meneh nganjuk meneh ya. Siap. Heeh. Wah, iki wis sing njaluk wis oke lho, Mas Gareng. Aku ora kepengin ditanggap cah iki. Kesuwen ngenteni yang terkenal. Iya, jasa. Pangkur Semarangan, Nduk. Wah, ya, Cak. Ya, Nduk. Lek salah benerno Pak D. Ya ora ya Semangat. iki. Larase mawon. Larasnya apa? Pelok ya. Mingkar mingkuring kara Ye, ngono kuwi. Waduh. Ayo. Lagi petuk pisan to. Heeh. Apik ora? Ora Fatihah. Ya apik dadak ditakoni apik apa ora apik nduk apik. Ning tembunge aja ungkara. Ukara. nggih. Nah, ya. Mingkar mingkur ing ukara. Ukara ya. Akarana karenan Mardi panitiae. siwi piye bagus. Aku kepethuk bocah iki sedina iso jantungan Mas. Lho wong ya apik-apik. Ning polahmu aja sok ngeget ngono, ngeget-geti sing ngematke kowe. Lho, ning yen pas anteng lho. Sawangen bokonge. Lho. Heeh. Dipledingke ngene. Iya. Wah, gayane. Nek terusno apik to, tak spot. Awas iki rada dhuwur lho, dhuwur. Awas lho. Terus kurang sithik. Ayo tak wangi ngeden. Luar biasa tepulangan.
Suarane nganti kaya ngono, Nduk. Tenan. Iki menilek gawe anak iki nang gawe iki ora meni malam jemuah. Ngapa? Lek gawe iki lho, Kok iso malam semua? duwe keluyan nang sangat luar biasa. Iki angel lho Pangkur Semarang ini nyatane kuat ya, Nduk ya. Nggih. Madhep ora Nduk, tak sawang kok ngirangan. Lho rupane delon. Weh, Jan, Nduk. Tak sawang kok iringan. Silep godhong ganyong. Apa ki? Irunge mendelep bathuke nonong. Ning cantik. Ning Niki ono. panggonge jeglong to niki. Oh, arep ora. Kok apa pindah ning ndur telatak kono? Mungket mau ya ora apa-apa kok jeglong. Gareng nyawer jare. Aku nyawer njaluk ono dalane. Ya. Sinuba sinu karta mereh kratarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa. Bareng laras ndek ngene tuh nganti ra duwe gulu. Agama kemeng Aku kok iso latah. Ora arep goleng, aku melu goleng ya. Nembang kok arep goleng saiki. haji Tangannya mana? Tangannya. Wah, iki bocah ajaib tenan iki. Nembang Pangkur Semarang ki nilai kesulitannya tinggi. Wadine yo dipangan. Heeh. Tanpa tek. Ning ya kuwi Apa? ciri wanci lelena ginawa mati. Apa kuwi? Ya iki mau lho. Heeh. Iki latihane sajake nembange ning dhuwur perahu dadi kena ombak. Ning yo ning hebat. Hebat. Wis kowe iki diwet-wet terus berlatih jangan puas diri. Ya. nggih. Ya, Lah api disangoni nggih. apa? Cokor. Tak omongi aja omong-omong, ya. Iki antara kowe karo aku. Awake dhewe iki padha-padha golek duit saka Pak Jumadi. Oke, siap, Bu. Kowe njaluk tak dukung. Oke. Lagune apa, Nduk? Apa, Dok? Niku Apa? kagok Semarangan kare sigro-sigro. Wah, nggih. Tapi Negro. sigro. Oh, sigro. Iki lho ana pamundhut jajah engko iso sampean aturke mboten. Assalamualaikum, sugeng dalu bucangik nyuwun gending memanik gending menika kagem sedaya pamirsa. Salam saking Mbah Yono, Mbungkal. Iki uga ana, sik tak wacane sik, Nduk. Nah, nggih. Nggih, kula saged. Manik saged. Oh nggih, sekedap tak wacane ya Cahayu. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang, assalamualaikum saking Bu Amin warung kerupuk pecel Desa Pondok Rejo. Badhe atur pakurmatan. Nggih. Dumateng Bapak ugi masyarakat Desa Pondok Rejo, nggih. Komunitas PDKP, nggih.
penggemar Dalang Kangkung Putukrejo samudayanipun nggih lan panitia bersih desa matur sembah nuwun nggih cekap nyuwun lagu dangdut Puspita Nala. Saged. Apa-apa nek iso ta nduk kowe? Lah iki sarapane siji. Ben entuk duwite. Oh, ya. Iki jane sinden apa Bang Kikil lho ta? Wes iki. Kabeh jaluki dhuwit iki. Heeh. Tenang nduk iki duwite nggo awakmu ra nggo Pak Kangko. Pak Kangko wis diparingi panitia akeh. Sugeng dalu Pak Dalang. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Halo. Nyuwun lagu Memanik. Wah, nggih, angka kalih. Heh? Niku nggih memanik. Oh, padha. Heeh, ya. Tak wacane sik, Nduk. Nggih. Iki tak macane sik ya. Oh, dimentahi. Angka setunggal Memanik, angka kalih Denok. Nggih. Angka 3 Gadis Kalimantan, angka sekawan Cucur Bawuk. Lha iki apa iki? Percaya wacane Pak De. Angka sekawan Cucur Bawuk. Lho, iki tenan lho. Apa enak ya gendeng cucur? ana ya. Heh? Ana. Ana wis pokoke tak anoni wis pokoke. Ora apa-apa, cucure ora apa-apa. Bawuke iki lho. Yo cucur kuwi. Gending menika sedaya kula tujakan sedaya warga Putukrejo, pandemen Dwija Kangkung Putukrejo PDKP. Nggih. Matur sembah nuwun, kagem Pak Dalang mugi jobipun tambah laris. Amin. Amin. Ah, ya Nduk, lagune Memanik ya Nduk. Nggih. Ah, iki duwite PN ya. Nggih. Ah, ya. Mangke mawon. Loh, Mangke mawon. Gayamu. Sak nggih. kabut. boleh aku lali piye? Nggih, aja dipek mawon. Ah, ya. Pak Reding. Ndak mau saya. Oh, kowe iki teh tanpa gula. Sampeyan wis enek engko dhewe. Ah, kowe pancen kopi tanpa gula. Apa kuwi? Pahit. Memanik ya. Pahit rasa didelok. Loh, pahit iki rasa diombe kok didelok. Lah sadurunge diombe dilok sih. Rupane apa ngono. Iki alhamdulillah luar biasa lho. Apa? Gek ngenani petuk aku ning ngendi kek lek masang gulungan iku walik. Loh. Malah kaya ngekobal ngono. Ya. Pak Dalang kok diomongni bareng. Saiki lek wis ra walik saiki pinter ndek men ning panggunge dibodoli diwalik karo Bu Dwi. Heeh. Nggih, matur suwun nggih Bu Dewi. Iya. Ya, saking kelemone lho kambine nganti bedel kabeh kuwi lho. Biyen bojoku lak ya tau dadi sindan ngene iki ta. Heeh. Cilikane biyen. Ah, ya iki dadi ning dites lagu apa Duk? Memanik. Memanik Heeh. Sing ngarang sapa kuwi memanik iki? sing ngarang. Heeh. Sing ngarang. Pak Sun Gondrong. Oh, Dikulinake yen nglagokke lagu disebut pengarange kanggo ngurmati sing ngarang. oh nggih. Pak Sun Gondrong. Iya, iya. Aja meringis untune kuning. Dadi ngene lho, Nduk. Dadi kabeh kuwi kudu dicethake ya. Oh, ora ana wong tak gethak kowe.